encok, rematik, pegel linu, asam urat, asam lambung, darah tinggi kuwi ilang kabeh. Suka dukane hidup ning perantauan kuwi ya lek wis wayah nampa gaji, totalan gaji kuwi suka segala penyakit sing encok, rematik, pegel linu, asam urat, asam lambung, darah tinggi kuwi ilang kabeh. Mari tanpa obat lek pas totalan gaji. Tapi yuk dukane yo lek awak ora penak, nek ngelu, intine ora penak awak ngono lah. Yus intine urip karepmu, mati karepmu, urip-urip dhewe, mati-mati wis karepmu, ora ngurus. Modale ngono kuwi, beda kaya ning omah. Ya lek ning omah wong ngelu sithik ini gawane gedang, gawane roti, gawane wis barang-barang sak njaluke dituruti. Bedane kuwi. Sopo sing arep jajan ning perantauan, yo ngono kuwi nasibe.